Hadirin yang dimuliakan Allah, menuju acara yang keempat yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Muharram Ustadz Zainal Mustafa dari Rejo Agung Surabaya, sekaligus acara yang terakhir yaitu doa dan penutup. Saya selaku pembawa acara, bila ada tutur kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumatan Pak Babin saya, jumatan Bapak RW 3, monggo naik ke atas panggung. Nyarungi Bapak Kiai Niko. Jumatan Bapak Jejet Niko, Bapak Pemirsa, dan Bapak Ahmad Seri, monggo naik ke atas sarung ini dari Bapak Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ta'ala bi taufiqi wal hidayati li syafa'ati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah lil qabul wal ijabah li kulli mas'ul wa li qadai hajatina wa hajatikum min jami'il hawaijid dini wad dunya wal akhirah. Hajatipun jamaah yang sami rawuh, mugi-mugi dipun ijabah, dikabulaken kalih Gusti Allah. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin alqaim fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ila yaumiddin. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil masyayikhina kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para ibu-ibu nyai, ustad-ustada, guru-guru ngaji, nuwun pangapunten, mboten saged nyebataken asmanipun, setunggal lan setunggalipun kang kula hormati, kang minulya, lebih khusus, pengasuh dan penasihat, majelis zikir dan sholawat, mahabbatur, Rasul. Alhamdulillah sakit dalu punika dipun awali mugi-mugi kelawan semangat panjenengan sedaya kegiatan ingkang sae niki mugi-mugi selalu pikantuk ridho lan barokahipun Gusti Allah. Allahumma amin. Para sesepuh lan bini sepuh utaminipun Bapak Kepala Desa dan seluruh perangkat desa,
Bapak Pembinsa, Bapak Kaptikmas, Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak RW, Pengasuh Masjid, Pengasuh Musola, Kiai Masjid, Kiai Musola, Kiai Genduren, sedaya mawon ingkang sami rawuh, kaum muslimin wal muslimat, kanca-kanca hadroh shalawat mahabbatur rasul, khususon Bapak Ustaz Hadi, alhamdulillah, lan sedaya para ustaz lintunipun ingkang minulya, para bapak, sopor ibu, para sederek, dulur-dulur kula, masyarakat Lidah Timur, Timur Sungai, Lidah Timur Sungai, Kecamatan Gambiran, Kang Samira, wut sedoyo mugi-mugi pinaringan barokah. Ngapunten Bapak Ibu, ngapunten Pak Ustaz Hadi. Kula niku nek acara selawatan ngeten iki, biasane ngajine mung 15 menit. Suwi itu setengah jam. Semua kene niku selawatan. Cee akeh selawate ben tambah barokahe. Allahumma amin. Jadi mangke jenengan ngaji kali kula, jenengan nyuwun ngaji 15 menit napa sing setengah jam? Sak jam, sak rong jam, kuat rong jam, nyonyor lah dikungu ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Syukur datang Gusti Allah, alhamdulillah kesempatan dalu niki kula kalih panjenengan dipuntakdir dening Gusti Allah saged pinanggih dari akan kegiatan sholawat mahabbatur rasul. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan dalu niki kang sampun karoyo-royo ninggalaken bondo donya, ninggalaken griya, ninggalaken putra tumuju marang menika majelis insyaallah sedaya kaitung ibadah alhamdulillah. Mugi dados tabungan amal kita ingkang agung binjing sakit kita panggi hikmah lan buahipun wonten ing swarga ning Gusti Allah. Allahumma dawuh sareng mugi-mugi barokah selawat nggih Pak Bu sing rawuh mugi-mugi kabul hajat barokah umure barokah rezekine ayem tentrem rumah tanggane guyub rukun masyarakate kakah rezekine tambah maju lan sukses bisnis usahane. Barokah selawat menawa ana sing lara padha nemu warase, sing susah nemu bungae, sing larat nemu sugihe. Barokah selawat sing bingung nemu tenange. Barokah selawat sing angel nemu gampange. Barokah selawat menawa tasih enten sing jomblo. Ada jomblo. Jomblo iki. Jomblo apa ini? Bregose kok dawa-dawa ngono wis. Sing wis wayahe rabi, muga-muga tak ketemu jodone. Allahumma. Mau terus iki Pak Ustaz dadi barokah selawat, muga-muga sing diutang lunas utange. Allahumma. Ya ngomong-ngomong wong Lidah Timur Sungai iki apa yo duwe utang, Bu? Pak, enggak ada utang, Pak. Ora apa-apa kancane akeh. Sing penting sehat, muga-muga murah rezekine, sakit nyaur utang tak dongakno, sing diutang muga-muga lunas kabeh utange, barokah salat. Cuma kula nyuwun tulung, Bu, tulung. Wong Lidah nek jenengan diutang, nek didongakno lunas kok lunas tenan, nek iso aja utang. Soale ono maksude, iki maksude. Wong gek kula niku, Pak. Diutang bulanan nyaur bulanan nyaur bulanan nyaur bulanan lah kok utang ini ku lunas lah kok utang tidak ada lah waktu ini ku mak uangnya teko piye toki kita itu hidup di negara yang merdeka sudah 78 tahun merdeka merdeka jopo nekok jerone dijajah makanya kan jenang bingung diko kolil unat daini ta'is hurron sedikit tanglah hutang nek iso orang duwe maka hidupmu akan merdeka dong dong apa orang Allahumma salli ala Muhammad selamat salam mudah-mudahan selalu terlimpahkan kepada baginda agung beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ini kegiatan bersama remaja konco-konco grup hadroh mahabbatur rasul mengajarkan sholawat bersama, doa bersama, dikir bersama
Mudah-mudahan acara yang seperti ini bisa terus berkesinambungan sakit diparingi istiqomah dari Gusti Allah. Allahumma nggih, matur nuwun, jenengan pun selalu semangat. Iya, Bu nggih. Monggo. Iki tasih es super darah Mas Dedi nggih. Alhamdulillah, pemuda Dusun Lidah Timur Sungai bersolawat bersama grup Hadro Mahabbatul Rasul, Majelis Zikir dan Solawat Mahabbatul Rasul 25 Sa'ban. Lahirnya nggih 25 Sa'ban. Ora apa-apa, ngiling-ngiling 25 Sa'ban iku lahire. Bila perlu sesuk nggih ben sing anyar nek sing gedhi. Piye, jos? Nah, kayaknya sing gedhi digebyarne, disemangatne. Alhamdulillah. Nggih, kersane napa? Wong iki hubungane kalih Kanjeng Nabi. Bu, Pak, nyapunten. Kula begitu mlebet masuk mriki, Pak. Ya Allah, kanca-kanca selawatan senenge. Insyaallah kabeh oleh barokah. Alhamdulillah. Boten oleh, Pak. Jenengan kok ngremene bocah-bocah ketoke tuntang-tung, kadang nabu celintutan. Tabu karo vokale kadang ora setel, Pak. Biasa ngono kuwi, wong pancen yo latihan. Nggih, Pak Sode, nggih. Yo kabeh iku perlu belajar, nggih. Saya itu loh, Pak Ustadz hadirin kembali kalau Pak Ustadz tanggal 8 Pak Ustadz malam 1, Masya Allah kalau dikirkan sholawatan Pak itu seneng kalau sholawatan Pak, seneng bahkan tenggini kalau ini kalau sholawatan itu orang waktu itu ini Pak Ustadz podo tangannya dijunjung yuk, kamu kok tak dulu kok habis ini podo timpak nih nggih, timpak ya habis ini lu ini mungkin kalau khairul bariyah ana ilayah lanang wedok nom tuwek bareng karo meneng ae kaya wong sedruk susu ma anta illa kanzul atiyah ora popo sampean selawatan karo ustaz kale mahabbatur rasul iki lho monggo arep goyang sithik gak popo tapi nunggu hai hei arep gelar gila gini monggo kalau kita kadung ngadem ojo bahaya gak bahaya lah bahaya Allahumma sholli ala Muhammad sholli ala Nabi Muhammad Pak Ustadz dalem kenapa sih Pak kita harus senang baca sholawat bu nuwun sewu sholawat niku Gusti Allah ngelampahi. Hanya ibadah sholawat Gusti Allah kang derek. Kulo takut jenengan Pak. Menungso diperintah sholat. Gusti Allah selamat apa boten? Bukan. Menungso diperintah poso. Gusti Allah poso apa boten? Boten. Menungso diperintah haji. Gusti Allah haji apa boten? Tapi nuwun sewu, Allah memerintahkan manusia untuk bersolawat. Allah pun juga bersolawat. Napa Pak? Innallaha saktemene Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Gusti Allah iku yusalluna paring rahmat sapa Allah lan nyuwunaken ngapura sapa malaikat. Jadi Allah pun juga bersolawat. Dong. Nomor loro, kenapa harus rajin sholawat Pak? Dengan bersholawat kulon jenengan sedoyo dosane di ngapura kali Gusti Allah. Enggak, insya Allah kajian Nabi ketiga aksiru minas sholati alaiya fa innaha maghfiratu lidzunubikum. Ayo wong lidah timur sungai, ayo wong gambiran ake ono riko moco sholat watnang kanjeng nah Bapak indah maghfiratu lidzunubikum. Ana wong lidah kok Pak ngoco selawat Pak. Dadi pangapurane dosa. Insyaallah jenengan sing rawuh mriki bubar pengajian dosane resik kabeh. Allahumma. Nggih. Makane rajin-rajin selawatan. Allahumma. Nggih, wis to, mau kali Pak Ustaz pun dipunaturaken. Niki sering Pak kula aturaken, Pak. Wong kula teng grino teng mriku niku nggih nggih nderek selawatan. Seneng selawat pokok gak ono alangan iki mahabbah Kanjeng Nabi, cinta Kanjeng Nabi budal. Jos. Heeh. Gitu. Seneng selawat insyaallah malah kula niku nanti mireng ijazah almarhum almarhumah Mbah Yai Hamid Pasuruan, Pak. Pak. Hei. Mbah Yai Hamid Pasuruan niku nek beliau sakit, Pak. Kok krungu ono selawatan ngono. Mbah Yai Hamid iki rawuh, Pak. Seneng selawatan. Kok paling yang rumo nabi hadir hadir ngene, Pak. Nggih.
Nggih, maca selawatan. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya Malahul Jaindallah, innal musi, inna qad ja'u li dhambiya, Hamid, kok beliau ini kok sakit pak, budal selawatan gawa banyu pak, makanya gak iso itu sampe gawa panganan diwi urapopo gawa banyu diwi urapopo budal selawatan segone dibuka, banyunya dibuka bin oleh barangnya selawat, terus jenengan dahar, insya Allah loro-loro jenengan, penyakit-penyakitnya jenengan, diwaras nih kabeh kali Gusti Allah, Allahumma amin, gawa Allahumma sholli ala Muhammad. Selawat itu Gusti Allah perlu selawat. Menurut wong sing maca selawat itu dosane diampun kali Gusti Allah. Nomor 3, Pak, nyapa kok Pak gak seneng maca selawat, Pak? Pak, Bu, hanya selawat ibadah sing gak ono penyakit. Pak, aku tuh. Niki masalahnya apa namanya Pak Ustaz sedek? Nurul Islam nggih. Nurul Islam, Pak, aku tuh. Wong budal salat jamaah, budal salat jamaah niku teng jero ati niku jawab penyakit, Pak. Mungkin kepingin dilem karo uang, kepingin dilem ahli jamaah, langsak pinunggarane. Gitu kan? Uang lakoni berangkat haji pak, berangkat umroh pak. Jero atine jono penyakit pak. Mungkin bintin celok pak kaji, bintin celok bu haji, dan lain sebagainya. Uang sodako pak, uang sodako, uang sodako, uang sodako. Jero atine jono penyakit pak. Kok pengen bedi lem karo uang, dihalani uang sedekang ini lan ngono. Ibadah belum tentu diterima kali Gusti Allah. Tapi jenengan selawatan pak, ngantuk, jenengan kesel, jenengan capek, jenengan bahkan ngapun kemesannya kok selawatan kali guyu diterima kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi nggih maulaya sholli wa sallim daiman amar. Oh cinta kanjeng Nabi ya gitu kan, cinta kanjeng Nabi kabeh, makanya monggo sing semangat jadi oleh syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Bahkan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru minas sholati alayya fa innaha nurun fil qabri." Ayo wong lidah timur sungai, akeh lho rek maca selawat nang isun. Sapa kok seneng maca selawat, Pak? Jadi padang lawan kubure. Alhamdulillah. Bu. Bu. Wong lidah jenengan sedoyo niku benjing bakal mati napa badhe rencana mlungsungi piye ora apa-apa Bu, lha ngajine niki ben ora sepane ngono lho Bu. Bu, ya Allah wong lidah ayo ayune. Bu, ngapunten jenengan kali kula niku benjing bakal mati napa enten rencana badhe mlungsungi ora ana sing rencana mlungsungi ngono gak ana. Loh, nek ana wong lidah kok iso reinkarnasi, pengen rencana mlungsungi Pak Sodik, tulung kula jenengan kabari. Aku tak melu. Loh, nyatane gak iso. Biyen rambuté ireng, saiki wis mulai putih. Nggih, mboten? Nggih, malah kadang sing jeneng nom-nom iki lho, Pak, anu hati. Rambuté wis putih kabeh. Ibu-ibu ya ngono. Iki lho ibu-ibu lho, Pak, Pak Wo, Pak Babi. Buka ujungnya lakuannya wis mabluk kabeh putih kabeh apa mana kakek kakek mikir kebutuhan mikir iki tidak sempat menikmati hidup. Ha, gampang putih kabeh lalu wis putih harap balik ireng pak iso balik ireng mbok semir pengen pitu likur panggah ireng tapi jerone panggah kropos ya Pak Rabu wajar lu bin sing set rapat melepet. Ha, paling suwidak pitung pulutan ngelokro rakra karuan nggih mbok kek obat sing kaya apa ae kuat modal obat ya lah panggah ngelokro ngelokro ra kuat apa-apa kaya gandeng-gandeng kaya ayu-ayu kaya sinset-sinset kaya rasa-rasa alah entek entek apa sing kula jenengan jepe lek mboten selawat
wong sing ngakeh selawat te kanjeng Nabi Muhammad bising kuburane diparingi padang kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa nurun ala shirath. Wong seneng maca selawat iku, Pak. Masyaallah bising nyebrang shirath mustaqim padang jinglang, Pak. Wis kuburane padang koyo pasar malam lho, Bu. Bu. Sampe lagi nate to teng pasar malam ngoten niko. Nate itu pasar malam to? Heeh, oh ana sing apa? Sepur-sepurane, ana tas-tasane. Nggih. Pawate ana lampu nyentrong kuburane padang, Pak. Wong udah seneng maca salat. Selawat. Jenengan nyebrang Shiratal Mustaqim padang sirate wa nurun fil jannah padang nang swarga. Makane wong ngidan kok pakno selawat mbicing swargane padang alhamdulillah. Nggih, asal maca selawat yo swargane yo redup. Petang. Tangpat, Allahumma sholli ala Muhammad. Maksud saya kalau selamat itu pak, uripe senang, uripe ayam. Maka di bibir kalian siapa adik kaji Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Pak bu, menawa kulo jenengan ini gak duwe guru. Wong biyene gak tau mondok, gak tau nang pesantren, gak kenal kiai, gak kenal karo ustad. Pak piye uripe iki pak, coro ibarat uripe gak duwe cekelan blas. Arep bali nang Gusti Allah angel Pak, wong gak duwe guru, gak duwe kiai, gak duwe sanad ilmu. Wis to, sampean seneng selawat, mangke dibimbing kali sapa adik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama ibu-ibu lho, Bu. Bu. Nek jenengan mau selawatan, niki rencanane 8 dino napa sawulan pisan puasa? 1 bulan. 1 bulan sekali. Piye? Bedino. Bedino. Selapan dino napa sawulan pisan monggo dene bocah-bocah niku mahabatur rasul iku cek ngono nek sawulan suwi mah suwi mangke kene iki gak latihan latihan nabat iki latihan ya nabun toko tak toko toko burung tak toko burung toko tak toko toko burung tak toko burung dene sawulan ora naku ya lali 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 ya kala-kala latihan karo ngopi ora apa-apa ya maksud iki. Bila perlu jenengan duwe hajat nopo dek mantu nopo sunatan bape akikah nopo diundang kanca-kanca kuwi ngono piye do apa ora wis nate ngundang iki nopo dereng ayo diundang kok lha kok piye pak mbayare pak ya tak kok ngono masa takon aku ya biasa iki lha mung wae kas ngene iki ngono saya kok kanca-kanca tenang lho ya lek iki sekolah apa iki ya. Nyuwun sewu, sampean nek melok grup selawatan iki diniati sing sae, nggih. Diniati sing ikhlas, niat seneng Kanjeng Nabi. Aja niat sepisan-pisan pengen oleh dunia. Iki rawet, Pak, tenang. Ana selawatan kok niati nggur golek sego pelangan. Piye? Woi. Woi. Kula ini gak ada rencang pak, ya kocok-kocok ada jenengan kali kula ini lho pak. Tapi ini lah apa sholawatan, ya mau kali Pak Ustaz ini sampai nih. Minimal, nek aku kudu sholawatan, wudu. Wudu. Apa tuh leh? Kalau kau sholi ala Muhammad. Siji, wudu. Namun loro ya ada gak pak? Pakai pakaian yang bersih, wangi. Nek iso ya sing sopan. Ini ada kocok-kocok sing rapati sopan, kudu sholawatan pak. Ben, wis to budal ae, sing penting budal. Jos. Lha kadung selawatan iku macam-macam, Pak. Suwengan, tindian, gelangan, kalungan. Nggih. Insyaallah wilan iku selawatan teng lapangan lapangan kautan Rebo Jambi, Pak. Ya lek delok lokal ngono ya paling jam 10 wis mari, Pak. Tapi lek pun kali dia Ul Mustofa, kali Zahir Mania, sampai jam 12, Pak. Bocah-bocah kelipik di lapangan. Kulo ning dhuwur ngene iki, Pak, ngombe iki ora wani. Soale apa? Ning lapangan lho. Ngombe kudu yo nang ndi aku. Kene kene wani aku ngombe. Kudu ya cecek ngombe lagi padha. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, sing teko iku ora wong api kabeh. Makane wis to, sapa iku njenengan? Ibarate kok salate tasik dak nyeng. Enten mboten, Pak, ngoten iki, Pak. Wong teko. Salate tasik dak nyeng, di dhuwur salat dasar ilang. Maghrib hilang, isa hilang. Ah, dia kali dia. Wongnya teko. Gak bahaya. Bahaya. Masya Allah, bahaya. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Ustaz, wong pun mahrukian apa dire? Eh, matur iki nggih.
monggo lek jenengan selawatan pengin istilah wong bau-baunya awak ben gak keju ben gak lino tapi maksud begitu napa mahanutian sing khusuk sing tawadhu mergo dirawuhi kali Kanjeng Nabi donga sareng sing khusuk muga-muga barokah Allahumma amin nggih pokok sing seneng ibu nggih sing seneng tenang siji awake suci perkara teko pengandalan teko kono prat-prat wis ben ora apa-apa nek iso pakaine suci gitu. Sarungi budal, neng iso hei, hei mangano disik iya, doa pora kulo enggak kok sedih arka jeneng diki kulo sana mangan disik, pokok gak lali ben apa toh, orang mikir panganan neng iso lho, tenang, Pak Solikin Pak Solikin, nanti woy Allahumma sholli ala Muhammad. Bila orang mikir urusan dunia, urusan ini kan kaji Nabi ya. Monggo disemangat, no kegiatannya digede, no orang apa. Ini son barang ini ki. Sebab nih so tuh kucing battle, kucing gede gitu kan. Mixernya ada cilik unuwi, gede. Orang apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kan semeret Gus Ali Gondrong je, Semarang ya. Gus Ali Gondrong. Pasukan apa? Mafia so. Mafia solawat Gus Ali Gondrong itu pak Gus Ali Gondrong, mafia solawat pecinta solawat yang daerah Jawa Tengah ini kok berdiundang ngaji ini tuh teng Korea pak mulai ke Korea itu ku mixer dulu nih Mas Hadi regane ini 1M lebih 1M itu ku mixer tuh ya 1M lebih untuk ini teko omah kali sing setri ini ku ngapun bah tuku tumbas mixer kok Allah Mustafa ora ana larange nek karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Nggih. Terus iku saling ngeten. Pokok lek selawatan kok sone ora penak, walah kowe karo Kanjeng Nabi. Piye? Aku ngomong Gus Ali ngono lho. Gus Ali ngono lho. Ora apa-apa. Iki belajar kok alon-alon. Nggih. Muga-muga bijing sakit terus berkembang, berkembang, meningkat dan semangat lagi. Amin Allahumma. Jenenge iku dumono kudu semangat mendukung. Iso apa ya? Aku tak ngewehi beberan upamane. Nggih ora apa-apa. Beberan wis duwe ora, Mas? Dereng. Ora apa-apa, Pak. Duite akeh tuku beberan. Iki serano kok ning bendara apa ning admine. Kang, kene beberan, Kang. Wis aku sing nyukupi beberane ditege selawatan. Alhamdulillah. Diniati, iki aku niat jariah beberan. Tak sedekahno ganjarane kanggo almarhum bapak ibuku. Oke. Upama iki taruh duwe loro. Pro duwe taruh. Nah, iki ya nyewa iki. Iki sing ditaruh iki. Wong teko? Sing ditaruh wong teko? Ora apa-apa. Heeh, nek iso selawatan teko wong e. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Haji, Pak, iki bisa wis selawatan, kudu putar kowe. Wis gedenen ngono. Heeh. Iso nyo nyumbang taruh kok e. Iye, jos. Ila sampean sing sedhu enggak swarga diyupi karo tarukmu. Mbahmu enggak swarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi ditaruh iki. Lho, iki nek tarukku ning dhewe kan. Ayo ku biyen iku selawat ora kudu dibayar. Alhamdulillah. Dari sing duwe taruk bangkrut, Pak. Ora ana bangkrute. Wis ta sama ditelo. Ora ana bangkrute. Mesti iki barke selawatan kok mbok gratis no. Tanggapanmu taruk iki tambahake tambahake. Alhamdulillah. Nggih. Son ini lagi dewe apa nyewa? Lagi dewe? Rapopo alon-alon laku alon-alon sing penting kelak lakon susu gede no ye baju ngur rosak menunggui gede no rapopo sama kaji Nabi ye ye insya Allah sama saya semangat pokoknya jenengan semangat kegiatan ini semakin hari semakin meningkat semakin berkembang dan semakin barokah amin lo tobu. Pokok ayo nek lillahi taala nek tenanan Allahumma sholli ala Muhammad. Sakdene kula mudhun, kula sampekno. Wong iki lek niati lillahi taala tenan, Pak. Kula kilingan ngendikan Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Man kanat niyyatuhul akhirah jama'allahu syamlahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raghimatun. Allahumma sholli ala Muhammad. Jam setengah 10 lebih 10 menit. Piye terus? Tak terangno. Manfaate wong sing lillahi taala. Dadi jenengan kali kula niki nglakoni apa ben iso lillahi taala temenanan. Allahumma amin.
ini termasuk urip-urip majelis selawat ini loh. Ini ya disenang kaji Nabi ini. Wah tenang Pak, kaji Nabi nyawang jaminan ini sempurna. Ya Allah umatku kok seneng waktu selawat yang aku seneng. Seneng kaji Nabi Pak, nyawang jaminan ini loh. Jadi ya, ini ngomongnya butuhannya agak nguntini jalanan barang itu ditinggal. Kok budak selawatan? Jangan dipalingi barokah rezeki ini kali Gusti. Ya budak lagi niatin lillahi ta'ala krono kaji Nabi Pak jama Allahu samlahu sapa wong kok niate lillahi ta'ala dengan derek selawatan krono Gusti Allah seneng Kanjeng Nabi mahabbah dateng roh Rasul Pak jama Allahu samlahu iki janjine Kanjeng Nabi Mas Hadi wa dule duwe jamaah insyaallah diparingi awet kali Gusti Allah Allahumma amin ngene iki niku nggih ngene iki lan iki wong iki niate akhirat siji nek duwe jamaah jamaah yasin, jamaah tahlil, pengajian rutin, jamaah zikir dan sholawat mahabbatur kok pengurusnya, gitu, jamaah lillahi ta'ala kabeh insyaallah awet amin apa? Tapi lillahi ta'ala enggak wis sebatas krono urusan duwe urusan pengen jadi pengarep kabeh urusan sego bungkus hei akhiro awet sama tidak ini gimana? Ini aneh, lillahi ta'ala ini kok tenanan jama'a Allah samlah, ini jadi kasih Nabi namun loro waja'ala lima rufi kolbihi tiang ini diparingi sugih nang jero ati bu bu yang berikilah kata tiang sugih gimana? Tapi nyata nih, sejati ini wong sugih nih gu boten kok sugih teng tangan tapi wong sugih nih gu sugih neng jero sugih neng jero nggih nyata nih jake kok wong sing duwite akeh berasa akeh omahe gedhong magrong bojone ayu mok blong gelange kalung kating krom ya tandurane lombok kacang lante rong sing metik udele bo udele kuwi loh tenang ketoi wong sugih mak tapi hidupnya enggak bahagia coba derangan jangan ma mama ada apa apa kok lidah celuk mama melakukan miring-miring kenapa sih pak kita itu enggak bisa bahagia kita itu kan sudah kaya sudah banyak ini sudah punya ini sudah mbak ini mengapa rahasianya krono kula jenengan iki ra iso nyukuri nikmati Gusti ijen seneng nyawang lek wong iya wis to sugih kaya apa nek seneng nyawang lek wong liya ra kira uripe bahagia dalam bahasa kekinian jika kau bisa meletakkan dirimu di suatu tempat yang tidak ingin mengetahui nikmat orang lain sesungguhnya kau sudah bisa menikmati hidup dong ora piye sak diterima ana wong lidah timur sungai iki Pak ana wong gambiran wis gak kepengin roh ceritane tangga ya apa ngeh sampean menikmati hidup tenang nggih menikmati urip tenang Pak makane urip iki kaya dinikmati nggih Pak nggih nggih sing pegawe pengpengan ya sak cukupi wae aja pati ngrongso saiki wis mulai tuwa ibadah padha dilakoni Allahumma oke sore-sore itu kok biar gak tau mondok biar gak tau ngaji gak tau nih pesantren Pak sore-sore minimal sarungan biar kaya santri alhamdulillah oke lho kulai boten kiai ibu boten kiai wong bapak itu ya petani ibu kulo ini ya wong tukang tandur tapi kulo tau ngaji kulo sudah serbanan Pak kulo ngaji makanya serbanan biar kaya kiai biar kaya kiai pede Pak mpuh ngaji ini biar sing penting pe pede lho kadang aku ten cais tuh Pak teng daerah Glenmor teng daerah Kalibaru masyaallah napa malapun wilayah kadang teng Jember teng Lumajang Pak sing teko niku para syekh sayang syekh para syekh yai sepuh kiai haji lho gue nang ngarep Pak nek terus sepuh kiai haji lah kula sing ngaji Pak lho bocah kaya aku lho kono turu tuwek-tuwek yai sepuh-sepuh sing duwe pondok pesantren iki lek cara mental ora kuat ora yo don mudun tenan nggih ta nggih iki lek aku ora kuat mental yo mudun tenan mudun lha nek aku mudun panitia kan bingung ya cah kuwi kon rene kon ceramah kok mudun lha ngene bali sangoni ora piye to ki
Allahumma sholli ala Muhammad. Wes to sampean aja kepengin roh critane tangga ya apa? Tangga ku tutu gelang beno wae. Tangga ku bangun omah jano wae. Aja kepengin roh critane ya apa? Ana tangga tuku apa diomong. Tangga duwe apa diomong. Mbak delok to mbak. Tuku kulkas dua pintu. Mikir, Mbak, kenapa to? Delokan Mbak, pedah motore anyar. Mikir. Lha uripku kon bahagia piye wong iku dunyane wong liya, nggih kan? Wes sedine tile taala, ra kira lu jelas yo uripku susah, mesti senenge. Wa atak sing nomor loro napa, Pak? Wa ja'ala lahu fi qalbihi, orang itu diberikan kekayaan di dalam hati. Sama sugih, Pak. Ibaratnya mangan sego lawuhe tahu tempe, tahu tempe, tahu tempe, tahu tempe, lek bar ngasar wis ngomong anake karo selawatan. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Kan bedang putih lho, Pak. Ahmadal Mustafa Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, tenang apa meneh ibu-ibu lho, kok sore-sore putune nangis dicuwanda. Aja nyanyi. Nek iso salat. Ora apa-apa. Sholatullah salamullah. Karo mau putu, putune nangis sekecer. Dinyanyi no lagu di basure tak gendong agak mana-mana tak gendong agak mana-mana tambah kecer piye dong apa ora sampai pas selama sholatullah salamullah apa pun lo menang bu mungkin lagu ini kekalaman hati lo coba sholatullah salamullah apa iya, bagi ayah pecicilan lu tuh, Pak. Duh, orang apa? Maksudnya, sesuatu yang tidak berpahala bisa menjadi bernilai yang lebih berpotensi pahala. Duh, orang? Dinikmati, orang dinikmati. Sore-sore, mau lanang, bapak-bapak, sarungan, gendong putu, menikmati hidup. Gue majite, mau selanya, wis, orang-orang kira, Alhamdulillah, minasyayabandur rajim. Sambil gendong putu. Bismillahirrahmanirrahim. Awak wis suci siap momong putu gendong putu siap untuk berangkat sholat maghrib berjamaah. Nggih, majite muni tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Anake putune diwehno nduk wis pe maghrib nduk ya anu nangang apa langgah ya terus tarhim jari wong lidah mau alik mau alik yo ndang koyo mau alik lho sholatu wassalamu alaihi ya imamal mujahidin yo nek suara kula wenah Pak Pak Haji Sinar Yarok ya ngapun tadi waduk pilek Pak beberapa lagi waduk pilek ya Allah muka-muka sehat terus Allahumma ya Rasulullah awal lagi gendong putu dan siap-siap putu orang bila jamaah menikmati hidup Alhamdulillah terus sandal wawakimar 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 kamu siap belajar lama nikmat hidup ini enggak boleh termaghrib bos ngaji kematian kumpulan RT itu momong putune anake belajar bermaghrib enggak terutama di bermaghrib itu sementara HP ini TV ini dipateni bu bu anak juga kan belajar gitu kan belajar bermakri putus sing sinkron nek iso sing tuwa mari sing enom anake putune dikon belajar kabeh cek oleh keberkah
keberkahan. Sampeyan diparingi sugih nang jero ati, Pak, niati lillahi taala. Sing nomor 3, Pak, iki sing paling ekstrim. Monggo, berusaha, kowe berusaha, Pak. Apa, Pak? Wa atat dunya wa hiya rahimatun. Allahumma sholli ala Muhammad. Uang kok niate lillahi taala, siji diparingi napa, Pak? Piye? Lho kok nanti to misale iku? Man kanat niyatul akhirah jama'allahu samlau siji. Wong kuwi nek niati lillahi taala, nek duwe jamaah, jamaah diparingi awet kalih Gusti. Nomor loro diparingi sugih ning jero. Ati lek di nabi, Pak. Mboten kula kanjeng nabi. Lah tingali teng kitab Tambil Gofilin ya. Lah cek kitab Tambil Gofilin mboten, Pak. Kalau mau atau modal kita tu makanan nopo, ngomong tahan kek malah rohani. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya nomor telu, uang itu diparingi ditekani dunia, Pak. Wa atat hulan teko ingman opo at dunia dunia wah ya rohimatun dunia lo, Pak. Kalau sama ini lulut, Pak, lulut. Waktu ini ada akhirat dunia ini lulut tentang yang beriku. Amin Allahumma. Nggih, dilulutik karo dunya. Wis moh lu dikeki. Iya, wis moh dikeki tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Mergo niate lillahi taala. Sampeyan praktekno. Sampeyan praktekno. Keseharian panjenengan dijenengan praktekaken wong kok niate lillahi taala nek duwe jamaah awet kula mahabbatur rasul ben awet. Ayo lillahi taala tenanan. Amin Allahumma. Kayak jenengan aja-aja, ya sing jenengan jak gelem alhamdulillah. Nggih, sing jenengan jak kok parani kok urung gelem ya ora apa-apa, wong pancen ya cek repot gitu. Wes lile taala tenanan. Nomor loro, kula jenengan diparingi napa sugih ning jero ati. Nomor telu, jenengan diluluti karo donya, Pak. Insyaallah dunyane ku nderek jenengan dicukupi kabeh kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina adada ma bi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina ibadah bidawami mulkillah.
sampun nggih. Nggih, mungkin asih ten mahalul qiyam, mangki donga sareng, sing khusyuk, sing tawadhu, mugi-mugi barokah selawat dening sedaya hajati dipun kagulaken kalih Gusti Allah. Kawula kirang-kiripun nyuwun pamitan matur nuwun sedaya panitia, Pak Ustadz Edi, lan sedaya kanca-kanca pengurus Mahabbatul Rasul, semangat selalu mugi-mugi pikantuk ridhaipun Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun sedaya kawula ngapunten kula ngemuaken retorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng monggo matur niki mahalul qiyam nggih. Mugi kita hadirkan kata Nabi bersama-sama kita sehingga kita asal sahabat dan penjualan indah di dalam kiam. Amin. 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 Salam ala Nabi Muhammad.
Subhanallah, Rabbil Izzati Amma Yasifun, Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.